Ayo, ini cadaku, cadaku kan sengaja pamer ilmu. Kowe diharap, kowe keributan anak perbatasan kota raja ya. Ini cadak, dikepu, maju. Terakhir, ayo, sesat mata, harus suhar, kalungan tua.
dali ni Kang Teguh. Kali pangkalan nak awas tiba nang, eh wis tiba nang wis, wis tiba. Ayo, ayo. Kita lagi sing teguh, awas. Wong sakti man berguna. Iya. Aja maning tali, taruh erang tenis sepul jauh jauh. Turun di sirkuit. Gusti, salahnya apa kita ditaleni Gusti? Aturannya kita ditaleni Gusti. Salah apa? Dosa apa? Ipa ingin minum wah. Bapak pengen minum dulu jangan belum. Sambatna ning wong kowe raya. Ayo. Awas. Awas. Jaluk macan. Oi. Iya. Ayo. Ipadam ya. Prajurit berikan. Sawise burjana kuwi dicandak ditaleni dituruti ya. Ayo. Kanggo semangat juang kita hiburan ya prajurit. Hitung-hitung hormati Kang Toto, channel-e Lita Gaya. Ayo Kang Toto, dinikmati lagune. Yumi, weh penyanyi, weh ya bengi, oit, waktu ne wulan purnama, obat, ketun cahaya, gumilangnya cakrawala, gawe seneng. Ning waktu masa lagi demen madu janji karo pucet aning ati suka lan duka bareng-bareng dilakoni bisa sampai mati bulan purnama jadi saksi tak abadi nangis janji janji tinggal janji janji. Jan manis kaya madu gawe sulaya akhire ribasane katibaban wenggori bapak wasi terus Mama Haji Sani urip sengsara akibat korban rayuan
Najan manis kayak madu, gawe sulaya akhir. Iya, bibasane katibabel wengkori. Waluyo. Kaniaya teman nasib badan diri sengsara akibat korup rayuan. Najan manis kayak madu, gawe sulaya akhire. Dibasane katibabel wengkori, kaniaya teman nasib badan diri sengsara akibat korban rayuan. Awas sawise durjana mau dicantak mutaleni ya, yen dibuka, ayo dibuka, 1, 2, 3 dibuka. Oh, buat saya kok pinggir. Ayo dibuka. Ai dadi apa kuno? Eh, dadi sintren jeku wong kene. Lah ditanggap ning Mama Wasli, mana sintrene ya? Sintrene biasane langka ya Mia. Ku sintrene ana telu jeku wong kene. Ana sing ganteng, ana sing kering, ana sing kaya kentung ku amoncos. Baris-baris biasa ditemui sayu diterapi. Ayo disaweri, Mas. Sakono nek sintrene ya, Pak. Tanggo kantoto jarak tuker arep nyawer yuk. Iya kok, ya dong. Heeh, turun-turun sintren. Tarik, Mas. Ayo Mama Wasli. Majikan kagian gak disawiri sintrene. Ayo, dibaca sawer ta. Tangge Mama Haji Seni. Mama Raja. Mama Siti mau wis janji Mama Siti ku. Terus kembang yunayun iku sintren sing lembu di sawer kembang Siti Maindra widadari temurun tutun sintren sintrene widadari nemu kembang ning ayunan kembang si
dari temuruna ngerancing maring sing dadi turun sintren sintrene widadari nemu kembang ning ayuna kembang siti maindra widadari temuruna ngerancing maring sing dadi Bature wis pada bubar yo. Bature langka wis balik ning anjatan yo. Nah, waluyo dhewek bae. Yo, waluyo.